Nggih, saka esuk sekawan. Yo. Monggo, Mbak. Kecemplung kaleng nang golek dik sing apik lu wong balen sabar wong sabar ora kesusu yen kesusu udane wis mesti karo saestu wis dadi antepe kalbu jiwa raga tulus ning ati Mas Seger, Pakde matur sembah nuwun. Ngopo iki kebiasaan angger ngrogoh tengen kebiasaan. Oh, kebiasaan. Kebiasaan baik. Matur sembah nuwun nggih, Pakde. Ditunggu.
napa karo aku Mas siapa kenalan? ini namanya? Hah? Mas Wahyu. Mas Wahyu. Ayo. Biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotane saiki ning lakok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki senadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku saiki ne kowe ilang lah kok mlayu apa kurang larang saiki ne pundi ilang ing endi aku goleki tali kotang So. Kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang tangga sejen kang suci Terus Mas Edi biyen wis tak tukoke wujud kotang saiki ne lah kok ilang terus lirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki senadyan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku saiki ne kowe ilang lah kok mlayu apa kurang larang saiki ne kowe ilang neng endi aku goleki tali kutang ayo yo Kita senaline tak kudurake. iki tak simpen rekaning pati tali kotang saksi tresnaku kang suci tali kotang saksi tresnaku kang suci Yo Jogja Solo matur ambyar
Turong Go, Mas. Oke. Tuh, ya. Matur sembah nuwun. Terima kasih. Oke, sembah nuwun.